weru. Kita mah kenal karo wong kunku. Oh, wajeliteng kenal. Kaya kenal wong sugian kun kuno. Sugi apa kuno? Sugi umae Kang Sukawijaya kukala kuno. Oh, sugi sawah? Ora ingan. Sugi duit? Ora. Terus sugi apa? Sugi soten, sugi utang. Hah? Sugi utang? Nok. Gelem bae bakal karo bocah kun mah. Umae kunok Kang Sukawijaya gak kalah umae kenang bocah kun mah. Kalah. Tingkat telu umae kunok. Tingkatnya telu. Telu tingkatnya aku. Berarti dhuwur ya. Dhuwur. Sing pertama ku tingkat. Sing pertama sini dhuwur kunok. Apa kunung? Kandang bebek. Hah? Sing keloro? Sing keloro kunok kandang entok. Ari sing ketelu ne apa? Sing ketelu aku teblek bebek lulu. Ara nego kun mas sugi anu sugi petarangan. Iya. Toli WC gak saya jendewek wong kun manok. WC ne aku lain daripada yang ya lain. Ari wong sugi mah pantes WC ne sejen gak? WC aku nok ake pemandangan ya kun mah. Biang kuayang bagus emang WC ake pemandangan ya ku. Apa ne? Ya enak beli. Ake pemandangannya soten dong. Kayak apa? Anawit pelem pemandangannya. Anawit pelem? Ana. Terus? Anawit pring. Anawit pring? Iya. Arikun WC apa? Ya sini sawah sih kah. Aja diladenin dong. Arikun demen rabine kita beli kelakon. Aduh. Aduh. Rabi ini saking layu nih lewan mah. Kada Rabi melakunya diseret ke dingga. Nok, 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 nok. Nun, nun, nun. Kenalan, nok. Si kakak ngapain kenalan? Siapa pengayok? Raine siko si ganteng. Iya, priye. Tangane perongake kapal. Nok, kunku. Bakal marin dalang kunok. Weruh beli. Apa, ma? Tukang gerabak, kun. Tukang gerabak? Sampeane weruh apa lagi gerabak, gu? Gerabak soten sugi gerabakan, ingan kun. Oh, sugi gerabakan. Iya. Berarti ku juragan gerabakan. Juragan gerabakan, kun. Kuno gerabagan apa, Mang? Gerabagan soten, gerabagan di para tugel. Nek, wong ayo, siapa arane? Baka diri nengsun kang kesebut Purbasari. Purbasari? Purbasari. Purbasari, wong endi nek? Sampean dulu ngawru. Lamon toh dirine sampean percaya. Baka dirine insun iku minangka pimpinan saking Pasir Batang. Ya iku Putri Purbasari. Putri Purbasari. Benar. Pemimpin ananing Pasir Batang. Aduh noh. Aduh. Aduh punten kene Gusti. Punten ya Gusti. Bokat isune salah ning pangucap lan prilakune isun jaluk pangapurane Gusti. Kok dikit tangi. Dirine isun rasakaken kaget anane sampean ngucap kaya konon. Maksude sampean duwene kesalahan apa? Kesalahan pribadi nation orang nanalian iwal keliru siapa sing ning ananing arpan pribadi nation kaya dene pemimpin ananing Pasir Batang bok minawa pribadi nation lancang ning pangucape jaluk pangapura negusti sebab isu ne beli weruh weruh ning aran ananing beli weruh ning uonge jaluk pangapura ne ya Gusti ya. Pisane dirine sampean durung ngawerwi dirine isun
Ari sampean iki asli saking ndi? Ari isin asli wong kenene, wong Pasir Batang, Minangkaraya sampean, Gusti. Minangkaraya Purbasari. Rakyat sampean. Penduduk Pasir Batang. Penduduk Pasir Batang, ge. Indrajaya Ara Nation. Iya. Direne Purbasari maklum mining segala kelancangan lan pengucapane sampean. Ananging ngomong-ngomong asmane sinten? Indrajaya, Gusti. Indrajaya. Ya, Indrajaya. Indrajaya. Ya isun. Purbasari maklumi lan maapaken ning segala kelancangane Indrajaya. Matur kesuwun Gusti wis maapaken ning kesalahane Indrajaya sing wis lancang goda ning Gusti. Kaya dene pemimpin ananing Pasir Batang. Iya kaya-kayane Indrajaya tumeka sampai ananing kene iki lagi nduweni maksud lan tujuan apa? Lamun Purbasari oli ngawerui. Gusti, ari tugas isun si minangka ketua pemuda sing ananing kene. Oh, ketua Karang Taruna. Ya, tersebut pemuda Karang Taruna ya isun. Sebab keamanan lan kenyamanan sing ananing Pasir Batang wis tanggung jawab pribadi nesun sebagai pemuda sing teladan, Gusti. Mulane ing semono sepisan maning jaluk pangapurane ya Gusti ya. Anggen Rajaya. Gusti. Gede gunung, gede gunung pribadi nesun Indrajaya setelah ngawerui sosok seorang pemimpin kaya dene sampean sing arif bijaksana eman ning rakyate sayang lawan rakyate. Aduh kaya-kayane Indrajaya ku ngrasakna salah pisan kene Gusti. Pisane toh Indrajaya ngucap sing kaya kono. Kaya-kayane beli pantes Indrajaya dadi rakyate sampean sing wis lancang godaning sampean Gusti. Gusti mangga. Isun sepisan maning ya. Pripun? Jaluk pangapurane mung isun ki duwe kaulan. Kaule? Duwe kaulan. Lamon toh pimpinan sing ana ning Pasir Batang ganti, kelungguan niba ning sampean isul bakal mai hadiah, Gusti. Oh, Indrajaya bakal ngupai hadiah ning dirine isun. Mai hadiah. Mangga. Hadiah apa iku? Purbasari kepengen weru Indrajaya. Mong pada-padane Indrajaya mai hadiah. Hadiah tersebut duduk jenis intan berlian Gusti. Duduk jenis intan berlian nanging berupa apa iku? Duduk jenis palawijaya duduk Gusti. Coba Purbasari kaya-kaya banget ngerasakakan penasaran Indrajaya. Mong hadiah tersebut termasuk hadiah sing rahasia sing bloli diweruhi ning sampean lan uga wong-wong kabeh Gusti. Oh, pada-pada Purbasari nrima hadiah saking Indrajaya nanging Purbasari dewek bloli weru. Bloli weru Gusti. Carae kepripit? Sebab pun ku pangucap Gusti pada bae kaya dene Indrajaya duwe utang lawan dewa lamun ora dituruti. Mangga tak turuti Indrajaya sok arep ngupai hadiah apa? Lancarane Purbasari kunduk kepriben. Gusti Purbasari merem dikit ya Gusti ya. Oh merem. Merem dikit. Mangga kotak supaya lemak. Supaya katone spesial Gusti. Aja suwe-suwe Indrajaya ya. Ya. Terbang gede kabaran nok. Purbalarang tugas isun mung semene. Purbasari bakal digawe lara, bakal digawe penyakit ning badane. Purbasari sambatkane ayaya bokat nibaning waktune garisan sejarah ananing Pasir Batang.
Merem ya Gusti ya. Ayo Indra Jaya. Indrajaya, Indrajaya, apa iki sing dikaburake ning diri dapur besar Indrajaya? Indrajaya, Indrajaya, Indrajaya. Kabe para warok lan suara melar ngalam lahir yang kula kudu sepikir di segala lampahan lukun rutut mababarengan gelingan esuk nakir maaf nya amyo sore nakir kan kita kir kodoke lasen esuk mikir sorong mikir bos tarun bos tarun bos tarun kan darus masih ngopong mati walon dingin dupeta kekakak. Kulalan sekabe para jegal atau para warok. Sampean dadak sontak ngumpulaken isun. Lagi enak-enake catur gunem kawan keluarga. Sing diarani tugas patut kawan tegas. Katon kilirane bos balandis iwe wal balandis. Oke, bos Baldesin. Bu menawi kedene panjenengan arep ngupai sawijine tugas apa maning? Sok dipaparaken gagang kelawan pribadi nisun. Yayi, nggih kula gagang. Kabeh para warok lan jawara. Namun to saliramu tambu, apa sing diperintah marang sekakang? Rongo kena Yayi. Bangga kakang. Hei, hei, bos badensin, hei, aja lagi masa umur ini. Pribadi ini si kakang lagi menjalankan tugas singgen perintah marang Denmas Indrajaya. Nggih, berikut ya kakang. Kawruwanang sampeyan, bawasane kerajaan Pasir Batang lagi anak suatu pergantian kepemimpinan. Okay. Gilirane bos pendawal munium ada di sunanya sinar. Nepati, nepati,
Yang sere Gusti Dapa Agung. Okay. Seharusnya tampuk kepemimpinan mau tiba ning anak kang pertama, yaiku Gusti Ratu Purbararang. Tapi ning kenyataan yang sere Gusti Dapa Agung malah tuniba ning anak sing paling buncit, yaiku Gusti Ratu Purbasari. Yaji. Ning lebakuan keberadaane Gusti Purbasari ngancik dadi pemimpin hang naning wilayah Pasir Batang. Kaya sing dadi yayune yaiku Gusti Purbararang rasa kena ora terima. Kirane not susiar jeti saran kacung suka Wijaya Dewe Kang Haji Asingip emas sayang selawase. Pasti kakang, masa anak pertama diabaikan kakang, kaya pribadi nesin juga ya kakang, rasa sakit hati kakang. Justru ning lebakuan sereneng Gusti Purbalarang harap ketepung jodoh kelawan pemimpin isun yaiku Gusti Indrajaya. Okay. Mulane Gusti Purbalarang ngutus keberadaan Indrajaya. Noksus yarjiti yeni maksi katoni mani. Hongkon ngupai sebijining penyakit sing kira-kira keberadaane penyakit mau, kira-kira masyarakat kang ananing wilayah Pasir Batang ora terima serening dipimpin kelawan pemimpin sing duweni penyakit yaji. Tapi ning lebakuan setelah Gusti pai penyakit marang Gusti Indrajaya, Gusti Purbasari nganti melayu. Ajalali sarang kang darusi keti pas Melayu neng Purbasari jare je ngedan paran. Mulane Gusti Indrajaya ngutus sira-siraan kabeh katut kakang Gatot kongkon pailaran keberadaan neng Purbasari. Lamun je ketemu di jasade ataupun urip lan mati ne kuduk digawak lan digeret ning adepan neng Gusti Purbalarang. Pertanian Adi Masa Putra Sarang Ayah Putra Ekedeni. Kau dingin gak kakakan? Rupanya kaya pribadi ini sampean ki enteng kecapek abot ning sanggane kakang. Sing dadi entenge apa jer? Sing dadi entenge sampean ngomongnya sanggup. Sanggup? Tapi abot ya kakang sampean. Abot ini apa? Eh kang, paribasane kang, benda urip karo benda mati kang. Iman sayang selawat saya bos pendawa Almonium sarang ayah putra aja sok nengi dikawin namong. Sehingga di perbedaannya priye raka toh benda mati kakang. Satu contoh patok mau nening pinggir Kali Cimanuk kakang, pasti diparki pasti anak kakang. Ya terus, tapi baka benda urip sing duwe napas kakang. Suki kine ning kono teparki mani kakang pasti langka kakang. Iya neng. Ya kuwon sing diarani tugas yayi, mulane jalanakan tugas sing sepenuh hati dalam artian semangat. Ya kira-kira gulati benda mau kira-kira ketemu. Assalamualaikum. Ci. Waalaikumsalam. Ana wong jaluk sumbangan kini kayane, Mas. Siapa? Pasti Kiki Kang suka Kiki Kang. Kang
Kaji Asep kayaknya mana assalamualaikum ya. Kang Kaji Asep mabok kali gak orang kayak Kenen. Uduk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Siapa ini Kang? Alhamdulillah. Siapa cek? Duduk. Jawab salame Bapak Haji Manjing Suarga. Amin. Sing bling jawab salame Bapak Haji Manjing Penjara. Aduh. Ya mongga Pak Ustadz ah. Kok dingin gak Kang? Pengen ditakon. Takon apa? Lolo. Kaji Asep kuno. Non. Kok dingin sampean ku sapa? Oh, takon kita. Kita anak buah Kiai Wahyudin. Oh. Anak buah Kiai Wahyudin, Kang. Berarti sing keceluk kah? Ya ora artine guru wis semanak ya anak buah kaya kene temen rang. Temenan kita. Pasti bisa ceramah, Kang. Wis jangan gue ceramah dingin sedekah. Kari kita si ceramah si ora bisa, cuman ngupai pakeling. Oh ya pada bener. Karo sira-siraan, ini si sira kita. Rongok kena sira kita. Pak Haji. Kiai ngomong. Lala. Kiai, menyun temen rainya kok. Apa rani sih? Iki nih kene cerongok. Aduh iya Kiai. Oh iya maaf. Aja dimak kemak iya. Maaf dikelingan, jadi manusia iku kudukan sirah kusing waspada lan teliti. Bener. Waspada bokatan ana wong dompete nepluk sirah gage dirawud. Iya, bener. Teliti bokatan ana wong ilang-ilangan sirah gage dirawud. Iya bener. Kumulane sirah kusing pada bener cek. Cih, kenal kita. Kenal kita sih, kira kan rombongannya Depok ya. Sik. Iya. Tukang sulap tak kono Pak Ustadz. Pak Ustadz. No. Pak Ustadz ku sapa jenenge sampean ki Pak Ustadz? Mokamat Dokter Randes Saiful Ahmad Bence. Cang ulangi maning sapa sih kan arane Kang. Bisa maning, Cek. Wis kosik elingan tak pay duit sih rakyat. Ulangi maning siapa? Arane Pak Ustaz. Bencet. Bener. Waduh, kau dingin gak Kang? Cengok kono. Arane dewek lalin raikun. Kau dingin gak Kang? Apa? Berarti Ustaz Bencet. Iya. Oh. Waduh, barang kian Ustaz Bencet tobat. Nyandang ya Kang. Lagi kan diundang nih Afrika jaki-jaki nyeramai singa. Oh, nyeramai singa? Nyeramai singa supaya aja mbakot menusa. Tak ceramai, wahai singa-singa. Silaki tulung aja mbakotnya manusia. Alhamdulillah Jack. Barang anu? Ya angger entok menusa nih sirah. Angger baik, bengen karokin kisirak ya Cek. Apa sih Jack? Maksudnya kin mau nginggone jubah. Jubah alhamdulillah Cek. Ya. Nginggone topong. Alhamdulillah. Enak beli Cek wong dadi mekenen ki Cek. Enak Jack. Enake? Enake ki rongokna ki jeb budeg. Iya, srok. Enake bakal wis nyandang kaya kenen. Iya. Bak masyarakat ki punten assalamualaikum Bapak Nyai-nyai. Sirane wong lanang ta wong wadon bencek. Masih ya. Wong lanang dibeluke nyai-nyai. Sing disembah-sembah aja mbeluke nyai-nyai aja. Kok dingin kah? Aduh, kok sengit kita apa disembah-sembah. Dirakan-rakan patung. Dadi sirake setelah hijrah sing maune beli bener, dadine kine wis dadi ustad go. Sirake bakal liwat ki selalu ana sing ngormati konon. Ana sing ngormati alhamdulillah. Enake bakal jadi ustad go Kang. Kabeh-kabeh sebuntelan kita si anak bonus e. Apa kok Cek? Kabeh-kabeh sebuntelan kita si anak bonus e. Panggangan ayam karo tumpeng lumayan Cek. Dibai tumpeng gak lumayan, dipepe jadi segaking didol.
Iya, nengan. Heling-heling ya. Eh, bencek. Masih mending ngamelu rombongan isun bae sih rak cek. Rombongan ini apa? Lah, paling enak bencek. Enak e. Bakat tadi Pak Ustadz bayar beli sirak kayak kenen ki. Paling-palingnya gerakannya ki. Wong mati. Wong mati karo talil. Iya bener. Iya beli. Bahkan aset gede wong mati gojek. Ya iya rombongan sirak mah. Iya, terus. Enak rombongannya kita cek. Enak leban ki. Bakal pengen mobil. Terus? Tercapai. Iya toh. Lah. Ya iya nengan. Oh. Bakal pengen motor. Tercapai cek. Oh iya iya bener. Bakal pengen berabi telu. Tercapai cek. Astagfirullah. Eling-eling gak ustad mana sebut ya cek. Lah kola wadah kuah. Encang sirak kita dimakainin ke bencek. Ustad dua mobil durung. Dua aja. Mobil apa? Dikasih mobil gojek sumpah demi Allah. Apa? Orang itu kan kanggo pribadi. Kanggo apa? Mementingkan kepentingan umum, menyampingkan kepentingan pribadi. Oh, eling-eling wis urung bener sirak kece. Ya bakal terus. Bakal mokon mak aku bence, itu mobilnya sirak goblok. Apa? Mobil siaga. Siaga. Duduk mobil siaga nengan. Bakal siaga kan orang main, Jack. Aduh. Tadi mobil apa? Katil. Wis mulane kebencek. Melu ning rombongan kita baik. Apa sih? Dua mobil. Dua motor. Iya beli. Dua mobil ke oli sing apa cek? Ampas. Oli apa konon? Takon konon. Iya oli apa? Kita bakal menek nggawane mobil cek. Dari siapa? Mobil-mobil travel yang kliwon kuno. Aja sobun. Nggak beli duit tuh ke bensinnya. Eh, takutnya rombongan senok liyong karo senok endar. Aduh. Iya, ringan. Diboceng ke joknya meneset, maning meneset. Iya, ya, cek. Tuh juga mobil. Apa? Kalau motor wayang jungkel. Aduh tulung. Ke jungkel. Ya wis, cek. Nyon. Kien masyarakat yang ramai, ya wis, ora. Ya beli. Sekian mayong kita lagi duit tugas. Mungkinin kang terus gak kang kita kesampean duit tugas. Jak-jak anak kacamata sampai rong juta. Kita ke duit tugas dia. Dia kecil tak ini. Riak ibu jak oplok. Duit tugas ki, nok wen. Cerongok no, nok juwen. Duit tugas kita. Hey, anak kacir-kacir ya kuku. Benar, cek. Hanya-hanya boleh surah om. Duit tugas kang. Iya. Tapi kita ki mengken kang kudu waspada. Nah, sing jarane waspada ku priwe, cek. Ya hati-hati. Ya terus, ya teliti. Sing teliti aja teledor. Aja teledor. Pasti, aja sampai gegabah. Aja sampai gegabah. Ya kudu waspada. Lan nah, waspada. Aja sampai hilang. Bener. Aja sampai hilang. Ya pada bae mengkonan. Ci. Sirak mengkonan bae. Siak dari cetar ya weh. Bukan tadi yang magarap marai bener. Iya ya cek. Eh tugasnya kongkon gulati. Acan tang ecet. Tugasnya kongkon gulati nanti je cerongong. Kita ke ngulati nyiloro kidul ke ben. Nyiloro kidul di warap. Iya. Kita ke kudu ngulati. Siapa? Nanti. Iya bener nanti. Ah siapa sih karena iya Purbasari barika. Purbasari. Ya entar yang dewe. Wah sutradara ketek tua. Eh aja ngomong. Aja ngomong nah, sutradara sisan. Tukaran pisan manik sampean. Kikang lamun kita ki ngulat senok nanti. Eh nanti manik sirak ki. Siapa? Purbasari. Wah untuk sambungannya ne, aduk karo mixer coplok maning. Cang mang apa cek? Ya aduk untuk duri tantok jek. Nah. Kabaran temen rang dia mama kayak kolon temen. Cekan bu. Purbasari. Ngulati Purbasari lamun sampean terlalu suwe ning kene tentune sampean ketinggalan Purbasari sebabnya duduk benda mati. Oh, justru lepak kuwi. Sing ngulati benda uri. Hei. Melangap-melangap bae sing aku. Sing ngulati ki benda urip, Kang. Terus sejen jam tentu sejen genah. Sejen genah ngali maning. Sejen detik tentu sejen langka. Iya. Ya lebih cepat lebih baik, Kang. Ya, ayo. Ya wis mulane sekin maju. Ya kok dikit. Apa maning sih? Cari lebih cepat lebih baik. Ngendoni ngenceng sih rak ecek. Sengaja kini